Layangan Sowangan, kromengan, sawangan. Iki sawangan kedelok-delokan. Kokoh ana 3, 4, iko 5, 6, 6, 7, iko 7. Pitu ngono kok. Lah piro katean? Kita beri sebelah. Anu kidule persis antar kecamatan Kromengan. Pitu. Kakak kalau 8. Songo. Ika ana sebelah sono. 10 lho ana 10. 11 kecilik kok kadoan. Asik diitung. Kok metu kok. 12 kok sithik wong kok. Duh. 12, 13, kan 2013, 14. 14 lah kok. Oh no, oke. Ke 15. Apa lah kok nih. Limolas. Dinar rek. Iku wis dulu diapa suwe-suwe. Kromengane bangis berceleng. Sepi. Sepi. Antar sing parkir mek 2. Lho, iki Setia Budi.